iso. Iya. Masih dalam rangkaian HUT Hari Jadi Nganjuk ke 1087. Dasare kota angin. Kota angin iki jadi maknai nggur angine sing gedhe nanging nulato sifate angin. Sifate angin kuwi piye, Truk? Angin kuwi nyerambahi ya ta. Ning panggonan sing ngombo kang sarta panggonan sing cilik utawa panggonan sing rungsit tegese maknane ya ta wong-wong Nganjuk masyarakat Nganjuk kudu bisa manjing ajur-ajer awor sapa wae bisa tepa slira tata krama ditengenke ngono ayo dadi kumpul karo wong dhuwuran ora ngisin-ngisini kumpul karo padha padane masyarakat ya ora rumangsa dhuwur oh ngono heeh wah angin iki sifate ya apik umpama dijupuk filosofine ayo no ya maksud iki engko bek niki kan gubom buat terakhir Mas Heru sowe ora duet Mas Heru nah ya ana permintaan lumantar nawala kang tumibeng pangkon. Ngapunten menawi wonten permintaan-permintaan mangke sing boten saged kula aturaken mergi menika kula aturaken sanes wekdal menawi kula metruk kalih gareng wonten laladan sanes. Mas Gareng Mas Heru kok Mas Gareng. Ya, selamat subuh. Wah, urung nggih. Wayahe sahur. Wonten permintaan menika Sida Randa. Ya. Hah? Karo Dewi ya kena, karo Mbak Ingkar ya kena. Oh, Dewi ra melu to? Ora melu. Oh iya ya. Ora ngemake, ora apal. Iya. Olah ora usah isuk-isukan njaluk sepat. Oh ya iki mau uga dirawuhi kadang-kadang WMC Wayang Mania Community matur nuwun. Ya. Kali Bu Parsinem mawon. Lah, Ayo yang kene ya. tuwunyo Bu Parsinem ngeblak kowe. Sinta Penggar sud jajal. Ya. Wis monggo kersa. Sinta ayo Sin. Ayo. Ojo to kok niken to. Engko nggo bom. Ya. Sida Randa Pak Kabayan. Oke, senam pagi. Yo kelilir. Bangun, Bang. Nyun sewu. Nah. Jahan. Mas Gareng acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu IO dipimpin oleh IO Astabrata. Oh, Astabrata ya buka IO barang. Ayo no berbentuk CV kok pisan. Kayak berapa bulan yang lalu Pepundenku Dalang Pak Anon Bijokangko main di alun-alun ini juga IO-nya Astabrata yang menyiapkan. Oh ngono. Dan sip. Uga ngaturake panuwun. Terima kasih yang sangat banyak kagem para punggawaning praja ingkang berkompeten pada bidangnya Buhan, kepala dinas, ya ta? Pak Bupati wau ingkang sampun berkahi rawuh, matur nuwun. Ora iso disebutke siji mbaka siji pepundhene awake dhewe kabeh sing ana laladan Nganjuk senior luar biasa matur nuwun. Ing antasipun kula dalang tesih ajar isih akeh kekurangane tinimbang kliwene wedene nampi kapercayan ingkang ageng kula ngucapaken matur nuwun. Ya, terus nih. Ya sing urung nembang Mbak Enggar. Ya, ngadeg yuk. Ya, mie sedap selehke sik. Ya. Penak melok Pak Wo. Iya. Ayo. Tes. Iya, Nggih, sugeng enjing. Wilujeng enjing Mbak Enggar. Monggo bareng lelipur kangge para masyarakat Nganjuk ingkang tasih wungon melekan dan para pemirsa yang di YouTube Astabrata Media. Di YouTube. Oke, niki napa niki? Wis monggo campur sari yo kena. Lintang Asmara, duetnya no Mas berarti. Heeh. Iya. Heeh, musik. Apa? Pun. Nyedak Mbak Enggar. Piye sik. Heeh, wis buka nek. Wis ya, kitabe. Iya.
Esuk cik ngerabekne Partokromo. Rapine Partokromo. Iya. Ya, mangga. Yakin aku tenanan sumpah Ya, terakhir dik niken sepotono to, sepotono. Ayo. Bumiak ora kelangan gamelane. Monggo dik niken. Selamat pagi, Iya. Kang Mas Raden Akbar Syah Syah. Alam Gaib. Dikei goib barang. Wah, sik oke dengeran. Masih banyak. Ayo, apa? Ngaturne apa? Yuk menghibur. Monggo. Anu kaya langga apa lele. Anu. Halus napa kasar niki, Mas? Kasar. Kasare napa? Hah? Apa ya, Mas? Banyuwangi napa pripun? Oke, ora apa-apa. Apa seragenan? Nah, manut. Seragenan apa Banyuwangi? Apa pan? Alah pan nih kok. Iming-iming. Aja lho. Aja kuwi lho. Ndak, jangan dangdutan ya. Anu wae, gamelan wae ya, Mas. Antara gelang alit karo gelo. Oke, oh. Gelo. Jare mau ketek akeh Banyuwangi, tapi gelo. Iya. Ya wis gelo wae ya. Seraginan berarti. Oke. Aduh, Apa? kakiku sakit. Napa semutan? Kram. Keran-keran toh. Tenan iki. Enggak. Iki marine iki didilat iki. Wah. Aduh, Kenapa? anjang-anjangan. Kuwi tau blong-blongane. Iya. Yo, gelo seraginan Mas Arya. Yuk. Nganaku galei patah-pati kapengen katamu senadyan atoh tak parani among nuruti karapi bareng saiki katamu kawilunga ninggalake aku kaya sing nyandang
nganti nggonku goleki patah-pati kepengin ketemu senajan adoh tak parani mung nuruti kanepi hati barang saiki ketemu kawe lungane lagi aku kaya sing andal atiku loh konetes nalasi pipiku yen pancene ora tresno mbak ya kandha sing prasaja kecekemi hati aku ora bakal Yuk, ndek nih. kaya ngene lalekanku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancen gawe kala ati salawase. Terima kasih gede nih, Terima kasih sayang. Aduh. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali nggih. Yalah, gur melet ngono tok. Ayo pelak panggah pelak ya. Yo. Ando tresno bebojoan selawase. Nyun sewu nyun sewu. Nah. Jahan. Mas Gareng, acara ini juga dapat terselenggara karena yaitu IO dipimpin oleh IO Astabrata. Oh, Astabrata ya buka IO barang. Ayo no berbentuk CV kok pisan. Kayak berapa bulan yang lalu pepundenku dalang Pak Anon Bijokangko main di alun-alun ini juga IO-nya Astabrata yang menyiapkan. Oh ngono. Dan sip. Uga ngaturake panuwun. Terima kasih yang sangat banyak kagem para punggawaning praja ingkang berkompeten pada bidangnya Buhan, kepala dinas, ya ta? Pak Bupati wau ingkang sampun berkahi rawuh, matur nuwun. Ora iso disebutke siji mbaka siji pepundhene awake dhewe kabeh sing ana lalaten Nganjuk senior-senior luar biasa matur nuwun. Ing antasipun kula dalang tesih ajar isih akeh kekurangane tinimbang liwene wedene nampi kapercayan ingkang ageng kula ngucapaken matur nuwun ya. Terus nih. Ya sing urung nembang Mbak Enggar. Ya ngadeg yuk. Ya mie sedap selehke sik. Ya. Penak melok Pak Wo. Iya. Ayo. Tas. Iya, Nggih, sugeng enjing. Wilujeng enjing Mbak Enggar. Monggo bareng lelipur kangge para masyarakat Nganjuk ingkang tasih wungon melekan dan para pemirsa yang di YouTube Astabrata Media. Di YouTube. Oke, niki napa niki? Wis monggo campur sari yo kena. Lintang Asmara, duetnya no Mas berarti. Heeh. Iya lah iya. Heeh, musik. Apa? Pun. Nyedak Mbak Enggar. Piye sik. Heeh, wis buka nek boleh ya kitabe. Iya. Besok cik ngerabekne Partokromo kan. Rapine Partokromo.
Mangga. Yakin aku tenanan sumpah rencana. Mani tundang mani. Ya, terakhir dik niki kan spotono to, spotono. Ayo. Gumyak ora kelangan gamelane. Monggo dik niki kan. Wilujeng Encing. Selamat pagi, Iya. Kang Mas Raden Akbar Syah Syah. Alam Gaib. Dikei goib barang. Wah, sik oke dengertan. Masih banyak. Ayo, apa? Ngaturne apa? Ayo menghibur. Monggo. Anu kaya langga apa lele. Anu. Halus napa kasar niki, Mas? Kasar. Kasare napa? Hah? Apa ya, Mas? Banyuwangi napa pripun? Oke, ora apa-apa. Heeh. Apa seragenan? Nah, manut. Seragenan apa Banyuwangi? Apa pan? Alah pan nih kok. Iming-iming. Aja lho. Aja kuwi lho. Ndak, jangan dangdutan ya. Anu wae gamelan wae ya, Mas. Antara gelang alit karo gelo. Oke, oh. Gelo. Jare mau ketek akeh Banyuwangi, nek ana gelo. Piye opo? Ya wis gelo wae ya. Seraginan berarti. Oke. Aduh, Apa? kakiku sakit. Napa semutan? Kram. Keram tenan to? Tenan iki. Enggak. Iki marine iki didilat iki. Wah. Aduh, Kenapa? anjang-anjangan. Kuwi to blong-blongane. Iya. Yo, gelo seraginan Mas Arya. Yuk. Ning ngendi nggonku goleki betapati kapengin ketemu senadyan adoh tak parani among nuruti karepe hati bareng saiki ketemu kawilunga ninggalake aku kaya sing nyandal atiku loh konetes nalasi pipiku yen
sandal hatiku loh konetes nalasi pipiku yen pancene ora tresno mbak ya kandha sing prasaja Yuk, ndek nih. kaya ngene lelekanku biyen ngapa kok dadak ketemu yen pancen pipimu gawe kelak ati salawase. Terima kasih gede nih, Ken. Terima kasih sayang. Aduh. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali nggih. Yalah, gur melet ngono tok. Ayo pelak panggah pelak ya. Yo.